Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma mandi keramas guys. Kita apa masak mie iki nggih mie di peri dan guys. Kita mie blangkemen molak-malik. Molak-malik kita cemplungkan mie jaluk mie rasa soto guys. Dan ini Mbak Isma apa yang goreng kerupuk kongkole buke, dan ini nek semongko awe mae kita iris. Dan udan loh, dan deres banjir begitu. Wah, banjir guys, deres sampai mili mae irus sih. Jaluk mie dikek mangan mbek jangan Mbak Isma gak masak pemirsa, memang dikek jangan mae. Terus Mbak Isma kuwi masak nyambel tempe tok, tempe siji tak penyet ngono. Aku pengen nyambel korek ngono enak. Terus ki gak usah medok. Kita nek mangkok, mangkoke gak enek kabeh. Biar nunggu orang enak kabeh nunggu mangkoke. Nunggu ada es paling guys. Mau siji tok. Kulkasnya kotong guys. Ora enek isine apa-apa. Mangkoke gak enek. Piye? Kayak piring lah maksud. Tim bakar terong guys, awe mae ini wis kemok mangkoke, tak tuang dhisik bumbune pemirsa. Dan gewek mie pemirsa, iki gak krungu maaf ya soalnya udane banter sekali kayak dua sampah ya iki lihat ya. Anggo lombok ora? Oh wes, ini gak sampah. Kita nyalakan kompornya ya pemirsa langsung. Udek sik dek. Kowe iki aja dolanan kuwi gini lek. Nek wis dadi mene. Teman. Bet nasi ora? Tidak mau, tidak mau sama nasi. Iya. Tidak mau sama nasi. Icipin pemirsa sik. Ben enak, guys. Mie wis mateng, mie soto. Oke, icipin gini Ben. Tak cekli mama ya cepet. Icipin pemirsa sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ye. Ya. Ini. Mantap ora? Mari makan pemirsa bersama mie soto. Oke. Wes sing turun. Mantap. Kita. Anu, dolanan ya Pak, tak bakar terong. Kita lanjut ya pemirsa. Bakar terong. Langsung kita bakar. Tak cuci nih sih, guys. Wis dadi
Bakar tuan ini pun dicuci. Apa tak kenyat sambal korek. Mbak Isma mau nyambel ngiris isik semangka. Oh, gampang guys. Kita lanjut buka semangkanya apa lalap sana nyambel mentah sih enak. Aduh, lalapannya semangka ini memang tak cuci kulitnya kotor. Mantap. Tinggal nyambel pemirsa. Oh. Terong. Mari kita nyambel mentah. Dan guys, dong telone Mbak Isma urip. Udane yang mene wis udan. Dan guys, ibar deres dek mang saiki sampai terang. Iki udan terus beberapa hari, pokoknya 3 hari iki udan terus, randu malah udan gledek piring pemirsa. Oh. Ini mau ngendi? Oke, Mbak Isma terus nyambel duh kobong. Duh, kok kulitnya dikelotok kobong, guys. Duh. Puter. Enak sing kobong sangit-sangit ini. Semangkane dan iki apa nyambel kok mentah. Yaiku lombok. Terus brambang. Jeruk. Terasi tak cuci nisik guys, tak patenani iki bendute urung retoy. Oke, kita donat bumbune lombok, brambang, uyah, sasa, terus terasi. Nek nyambel korek iki nganggone brambang guys, nek nyambel bawang iki nganggone bawang. Engko dioceki terongnya dikobong. Berarti engko goreng kerupuk. Oke, terus kita nyambel dulu. Oke, bismillahirrahmanirrahim, kita lanjut ngambil osek sambil terasi. Ini lombok abang biasanya, lombok jempling, ini lombok setan, lombok sawah itu. Terasinya wis sempul. Ini dari lagi mak mie yo, soalnya jadi mie dan pemirsa. Sesuai selera, dikei tomat ya kena pemirsa. Nganggo tomat, nganggo jeruk. Anyway, bisa lembut. Bisa lembut.
Dan udan enake mangan ambek sambal korek. Jeruk bisa lembut sih. Mak enak gak lembut-lembut ya mak. Terus mantap. Terangnya kita kupas. Tuh, panas guys. Ini jadi kobong sampai saya akan kupas guys. Tapi enak sing memiliki kobong-kobong mampu sangit. Mampu sangit ini enak. Aduh, panas. Resik-resik dan mampu sangit. Wis karek dipenyet terongnya. Mantap guys. Terong penyet ala Mbak Isma. Terongnya dibakar. Mantap. Oke, selesai kita goreng kerupuk. Oke, tak lanjut goreng kerupuk guys. Ini kerupuk korambi ya, jenisnya kerupuk Sandaria. Sandaria itu adalah kerupuk opak. Kerupuk opak adalah kerupuk telo menyo. Jadi ini pembuatannya sangat ribet ya. Mbok Kuki senengane eker. Iki leren diparut, dibumboni, baru kuwi didekeni godhong, terus didang, berdidang, terus di peme, dadi peme dikletheki terus dadi kerupuk iki nek garing. Dibumboni tumbar bawang. Iki go sak kresek iki guys, tak ndungno make. Sapa terus makni. Ndungno sithik-sithik. Oke, iki goreng kuwi saiki nganu pemirsa, enek Pak Riko ki mangan apa eneke saiki. Ora tak meno mbek sambel wesek, mbek sambel bawang, mbek sambel tempe, sing penting teri. Teri ki sing penting enek endok mie ngono. Mbokane mangan mbek sambel-sambel lah kaya ngene iki. Ngene iki segajos inuke luar biasa. Terong bakar sambal korek. Goreng kerupuk. Terus semangko. Wes, penting enak segone. Mangan iki. Tak umbah begini wadone cemek ini. Goreng iki ya. Kegedean geni kobong, kecilian geni ra mateng. Ikan yang itu mimil guys. Oh.
entek karek iki. Dan tutuku kadung, mbok mang gak ana entek. Tuku mie. Dan jadi rambine kudu mimil. Mbok kopong. Ora iso ngirim kerupuk. Udan lambene blangkemen guys. Makane takjak masak ae. Goreng kerupuk. Go kletikan udan. Terus mau nempel di air. Enak sing kobong-kobong. Oke pemirsa, wis ngono aduh sampai beratus siji keringetan ae. Terima kasih semoga kegiatannya Mbak Deni Ismaois. Jadi ini sing takok kenapa Mbak bar mangan kacang. Biasa lambene slutak. Anggap bar mangan kacang lho, peyek kacang pemirsa. Terus apa kuwi jenenge? Sambel lontong mesti langsung tukul. Jerawate bar kuwi gatel. Jadi bekasnya tak kukuri kuku hitam. Wis ngono Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Isma kali ini masak-masak sambal penyet terong. Alapis monggo guys, dan kita enaknya mimil kerupuk. Ya wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Isma. Selalu support nggak semangat, saran masukan mesti ditonton terus, iklannya wis gak di-skip, matur nuwun bolak-balik ya pemirsa. Sepurane sing akeh nek tutur katane Mbak Isma sing kleru, sing salah, sing kurang berkenan mohon dimaafkan. Wis Mbak Isma pamit, titik ala ketara dadi wong biasa sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai tak ada toples kresek kayak kresek. Toplesnya liya lempeng.